sowan menyang kutha gedhe. Jane kaya dalang suarane. Iya. Mike tek kaya kurang anu nek ngangge wireless niki kaya anu ngoten lho, Pak. Nggih, maksudnya nek dalang iki kan kabel. Monggo, Pak. Kasane les ngono, Pak. Nah, ngoten. Monggo, Pak. Salah ya. Yo joga oke to. Yo padha wae iki isone sape kok. Nggih, nek sonku elek, Pak. Lah ya sonmu elek to. Kae piye nggih? Uluk salame piye sonmu? Artetar maritur parmatur kartur. Lah kek Karul pun trikor pagelaran pairak kurit akan pun tindarke dene dikir arem diridor karkor. Kuwi isone mereke apa? Politron. Oh, mini kompo. Mini compo. Ora kompo tulisane compo. Oh iya, aku tahu krungu banyolan kuwi to. Iku ngene tralala, senes jajah. Oh iya. Bentara terus kayung yun Moci-roci. ya. Gareng gepeng. Apa ki tekan ngendi aja omong aku lali. Selendang kuning kang saking ukir kagem Pak Eko Mugiono. Nggih. Salam kagem panjenengane komandane Cikarang. Iki nek sing nyanyi, mbok sing nyanyi kowe ya, mbok sing nyanyi Birgita. Kuwi kurang mlebu ning ati, lek ora sing nyanyi sing lakoni dhewe. Nggih. Ya enek kok tak omong. Sing nyanyi Mbah Sukron Suwondo, wong sing reda Mbah Sukron Suwondo kok. Tekan ngendi mau? Swara kurang premono ning wasis rum aku ngrum marang bendara ya sulistya pijer ngencangake alis kayo anak-anakku barang dong lumbuk kayak Puput terus sapa kae Dwijos Anom Dwiko siap nggih nyang kuyung sedulur Anom Dwijo Kangko iya Anom Dwijo Kangko saiki Anom Dwiko gen beda iya anu rekening iki ben ora kleru terus no sasideman ya Bir bacanya Bir ya berdiri Bir pun atur mawon mengke kersane nanggapi di budget anak wedok nggih bisa pokoke sehat selalu Pak Kangko amin ringan lancar sukses matur suwun nggih Pak Kangko sami-sami sedaya mawon mugi kesenian wayang kulit Nurbopo amin matur nuwun Pak Adi wakile Bapak dalang-dalang nom-noman sak nggih Surakarta Hadiningrat matur sembah nuwun pamiyatipun mugi-mugi saged nyurung semangatipun adik-adik lan anak-anak kula wayang semakin jaya di Indonesia. Amin. Salam kangge Dwijo Laras. Siap. Salam kangge Mas Jejen. Iya. Jenenge apa to jane? Tepuk tangan. Ayo Bir, lanjutnya Bir. Luwe becik lantaran timbang